Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Duh, panas Jan. Kok wis balik, Pak? Oh, panas banget jalan-jalannya. Aduh. Iya. Yo ngono kae. Apa premo? Yo, orderane kadang nyeneng kadang mangkel ke ndang macet wah Jan. Aduh, kok sayangnya. Tak gawe ke wedang sik. Yo, Bu. Aduh. Lek tetok sayangnya piye iki? Wah, berita saiki iki aneh-aneh iki. Oh, kaya dong lo, oleh tete angel wah. Apa muda nah. Iki, Pak, Wah, kopine. iya. Ini gelasnya cilik kinta iki. Oh, ora apa-apa. Iki ya. Heeh. Lah, Pak apa toh? Oh, panas banget ya jalan wah. Ya. Keren. Aduh. Sumuk Jan. Oh, tenan. Lagi tinggal pisan ambune Jan. Kandhane. Iki ora buang lagi di resiki kok malah gawe mangkel. Wah, Disaponi ngerti ora to? Wah, yo maaf ora ngerti nek enggak gila capuk yo. Kene nyambi-nyambi mumpung anake meneng kok disalahi. Wah, kena menahi. Jan. Pas mampu malah dikelewek deh.